janjine Oke, ayo monggo yang mau joget monggo dipersilakan juga. Monggo jambalase. Kang badhe ngatur ki sinten? Iki nggih wonten Mas Budiawan kali Mas Iman. Yuk Mas Budiawan monggo. Mas Budiawan monggo Mas Iman. Jambualan. Ojo gundelan. Ojo gundelan. Epok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau pagi minum susu. Susu perawan rasane kaya degan, susu rondo rasane rada yoga. Hey, yo yo yo. Ayo yo. Iya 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 lo. Ho ho. Ayo Mas. Ayo. Kelingan manis esem. Yo. Kelingan masuk rama kemuyune. Ola. Ona ayam. Kelakon dadi bojone. Ayo Mas. Ayo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra lakon melu bojone. Foto. Sayang. Jambu alas kulite ijo sing endi katas wis duwe bojo. Ayo Mas. Aja direbut Susu ning kawan. Rasane kaya es degan. Susu ning rondo. Rasane areng rada sepo. Piye rasane piye? Manis rasane yen nyajan la kelingan manis es
remen terus kelingan manis kembuyune tresno lan kasih sayange yen aku rak lakon dadi jodone piye durung lanange Mas Priyo sing digagas wis duwe bojo buka ya apa motor hop. Piye iki? Kira-kira piye, Bos? Piye? Ora iso duit ora nyawer, ora iso. Nyawer sik, ora ketek 5.000 lecek. Ora iso. Ayo. Oke, nyawer sik. 10.000 kene 10.000. Apaan lo? Apaan lo? Karaoke larang. Tekan kene kok tondekne to, Lek. Terus recehan kabeh ora apa-apa. Lah kundi mangsamu ki aku nyanyine karo aku lho. Apaan lo? Begal iki. Ya. Yo. Ah 50.000. Nah. Ayo lanjut. Ayo dilanjut. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku pae-pae. Aku wis kadung tresno. Nelongso. Ayo. Bisa duweni. Windu balang. Indonesia, sak jose.
luar biasa matur sembah nuwun prau layar Nggih, wau Mas minangkani keluarga ageng kang saking Wonogiri. Nggih, pripun Mas? Monggo Pak. Monggo Bu. Oh. My Sugar Daddy. Sugar. Ayo. Ayo Cak. Sugar Daddy-nya Indonesia. Ayo Cak, mriki Cak. Cak Yanto. Mbak Umi, Mbak Ayu, pada tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani. Leresan Mas alias kebetulan. Lanjane kata rokok kabotan yen burun enggal-enggal rencangin tekan omah mangke kula omahi. Mas Udi. Topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas, sampean ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal sedo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting. Neng Semarang Mas, tuku gelang nopo anting-anting. Josu Malang, nadyan rondo dijamin Komplit. komplit. Matur sembah nuwun. Ayo Cak. Telu rasa. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Leresan Mas alias kebetulan. Lanjane kata rokok abotan yen burun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke tak suguhi kopi. Topel wong lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kula Mas, sampean ampun kuciwa. Kula rondo anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting. Neng Semarang Mas, tuku gelang nopo anting-anting. Josu Malang, nadyan rondo dijamin komplit.
Nur. Nggak nambah lagi Nambah? Bapak, nggak nambah. Kerinduan ya? Kerinduan boleh.